aginipun Kakang Mahas ing sesamun nenepi nyuwun marang panguwasaning Gusti. Aja cedhak saya jugarke pun Kakang. Nanging kene Wandari kowe cedhak jugarke pun Kakang. Pangapunten ingkang kadang. Iya. Jalaran kula sampun pantun jugarake penyanaken pun semet. Kang Mas. Kateng den kemawon wonten Kyai Wijaya. Ana sawane kadangku Raden Wijaya. Pengen sangat pinanggih kelawan panjenengan. Yen ngono diajeng ngrekno Wandari. Wis kowe aku ora tinemu marang kadangmu Wijaya. Moroake sowanake ana ing ngarsanipun Kakang. Awit yen nganti saiki tanpa ana bedane gagah gedhe dhuwur bagus umpama wewayangan kaya Kakrasana diajeng. Menika leres Kang Mas. Bila dipun pirsani menika piantun kakung kok mboten wonten bosenipun lho Kang Mas. Wong wadon ngendi sing ora seneng marang kadangmu Raden Wijaya. Ya beja-bejane wong wadon sing dados garwane Yai Wijaya. Dongake wae diajeng. Diajeng. Kang Mas. Mergo suwe ora tumapak ana ing Gunung Kipas, iki yo kadang yo anggepen tamu. Saiki gaweke unjukan kanggo IP-mu Raden Wijaya. Yai Wijaya. Kanggo Kok mateng dengan nggon nyawah kembok karo Kang Masmu lho ya. Kula niki Gumune ya nggon ngendi. sanget kula mboten sowan wonten ing Kipas. Ketingalipun benten. Lah kok beda? Dinten menika benten sanget. Bedane nggon ngendi to, Yai? Kang Mbok Wandari kados sinamber. Rembulan. Iya, Kang Wulan Purnama Cemplongo. Alah, kuning alembono kanggo kok kaya ngono. Kakang Rogo Janur ketingalipun saya-saya taksih muda tar. muda bapakne kene kok yo isih enom. Yuswane sepone kekarepane isih muda. Iya, meniki nek aku bengi ora piye-piye yo utik-utik Lah terus. garwa kangge, garwa kangge. Pancen tresna kuwi linambaran kudu cinaket saben bengi. Lah, Yai, disikecake nggo ngusap jangkung kangen-kangenan karo Kang Masmu. Matur sanget. Pinarakan. Putra nata-nataku Yai Raden Wijaya. Mangke apa menake? Apa ana wigati sing kumathok? Kene kowe munggah ana ing Gunung Kipas, Yai. Papuntenipun sakderengipun ngapa matur suwun. Ya. Yai Wijaya, Kakang Rogo Janur. sira asun bekti marang pun Kakang. Kaya-kaya gawe senenge atinipun Kakang. Tak tampa nanging pangestunipun Kakang marake tampanana Yai. Sanget anggen kula nampi mewah ana radaging kayuanan kula. Saiki marake bloko. Pun Kakang selaku mutu ngerti. Apa mula bukane kowe munggah ana ing Gunung Kipas? Wan kula wonten pikantos wigakine kula mun kepengin nyuwun sabiyantu dhateng Kakang Rogo Janur. Apa kepengin ageman kang cumlorot? Apa kepengin busana sing ebdi mewah peni? Apa piye Yai? Kakang Rogo Janur. Yai Wijaya.
Anggen kula suwan kula pinun sabyantu dhateng Kakang Rombonjan. Iya. Kepengin nyuwun wangsulipun diajeng Gayatri saking astanipun Paman Jayakatun. Baleni. Kula kepengin nyuwun wangsulipun garwa kula diajeng Gayatri. Baline Gayatri. Yai Wijaya. Kakang Rombonjan. Teko talingamu. Netramu ngerti. Picako netramu talingamu. Berupuh Singosari. Aku mukti ngawibawa ana ing kraton Kediri. Iki merga saka peparinge Paman Jayakatwa. Nah aku misahke Gayatri saka astane Paman Jayakatwa. Ateges aku wani wong kang paring bebungah karo aku. Mula pun Kakang ora saguh Wijaya. Wijaya, Kula menika kadang panjenengan kakang. Menawi kula nyuwun sabyantu dhateng Kakang Rombonjan kula sampun rungokke tembungipun Kakang. Kakang kuwi isih cilik. Kakang kuwi isih cilik. Yen wis ngancik kadewasa. Gak anggap kowe tonggol Wijaya. Yen kowe njaluk liyane pun Kakang satu. Nanging nek njaluk baline kaya pun Kakang ora saguh minangkani apa sing Kakang Rombonjan. Menapa panjenengan boten was dhateng dasare sampun kanggo sangat anggen kula pisaning garwa kula. Wijaya. Kakang Rombonjan. Kowe ngemis kawelasan. Mergo kowe wis kepepet kahanan ana ing kraton Singosari. Alam Singosari sik kentar-kentar. Kowe dadi putra mantu Prabu Kertanegara. Apa kowe nanti kabeh karo Kakang? Wijaya, kowe urip kepenak nanging kowe ra iling marang nanging basan ono bebaya. Kowe ngemis kapisan karo aku. Menawi panjenengan ngono kados ngaten kula tampi awet menapa. Kula menika kaline panguwasa. Ora ngono kuwi. Mergo kowe ngrasake enak. Kowe dadi mantune ratu ing Singosari. Kowe ora kelingan karo Kakang. Apa sebabe kowe ngemis karo aku? Mergo bedah Singosari. Kowe kelangan bojo, kowe kelangan papan, kowe kelangan dunya. Panjenengan niku gantos pun tiyang. Keng nopo panjenengan tega miloro dhateng kula. Wijaya. Pun Kakang jaluk. Aja mok teruske. Kowe jaluk baline Dewi Gayatri. Aku ora sak. Bayo ana ing Teluk Panjang. Aja ngancike sikilmu ana ing Gunung Kipas. Kakang Rombonjan. Kula boten badhe bali. Menawi Kakang Rombonjan dereng saguh. Piye? Piye? Menawi panjenengan miloro kados ngaten. Tinimbang kula gesang boten saged bal-balan garwa kula diajeng Gayatri. Apa kan? Kedua kula penjahit Kakon mati sapa kan? Larat Wijaya. Yang masih hujan. Sarwa
jebul Wijaya munggah ning Gunung Kipas. Iki orang gawe senengipun Kakang. Nanging gawe kapitunanipun Kakang. Dasare apa? Manut ngendikane IP Muraden Wijaya. Dhewe njaluk tulung karo pun Kakang. Nanging sing dijaluk iki ra lumrah. Kudune aku nuruti Wijaya ya ibumu mbaleke Gayatri saka tangane Paman Jaya Katuang. Saiki nak aku minangkani IP-mu Raden Wijaya. Jaluk baline Gayatri saka tangane Jaya Katuang. Apa ra teges aku wani wong sing peparing bebungah. Saiki tak takon, kowe nyandang apik, nyandang utuh. Iki sapa sing peparing? Paman Jaya Katuang. Nah aku nuruti mengko aku tengkah karo Paman Jaya Katuang tundune aku nampa pidana duh. Kang Mas, Kyai Wijaya menika sekadang penjenengan. Napa bakal tegelan mentala menyambut nyawang Kyai Wijaya ngenes batosipun jalaran kapisahaken marang garwa ingkang dipun tresnani. Cobi to penyambung gale Kang Mas. Saupami lelampahan menika katempo dumateng kula lan panjenengan. Terus pundi ra? Wong wedok sekarat. Kang Mas, Kowe iki bojone Rangga Janur apa bojone Wijaya? lho, empun cetha kula iki garwa panjenengan Kang Mas Rangga Janur. Ya kok ngiwangi Wijaya? Kula mboten nyewangi kali Kyai Wijaya mung sadapun nyimutake kali panjenengan Kang Wong Mas. wedok sampe budak. Sambil bila panjenengan doyan ngoten. Enak. Dari nak aku nitik tembung kawitan nganti pungkasaning tembung. Kepati-pati nggonmu bela karo Raden Wijaya. Jalaran menika sekadang panjenengan Kang. Ora mung kuwi. Nak ngono aku bisa diweni Pandhaprabha. Kowe tresno karo Wijaya dhewe. Pancen boten kula silai kula tresna kali Kyai Wijaya. Wis tresnanipun kula menika mung sadapun sekadang nggih. Kula welas nyawang balanipun Kyai Wijaya. Napa menika boten welas. Ing tresna kula sampeyan taipun mung kagem panjenengan Kang Mas. Lawan lari. Kula nyuwun ki monggo penyambut kangge kita lan bondo lan donya ngantos penyambut tegel marang keluarga piyambak Kang Mas. Mergo Wijaya alam adegem Singosari orang kabeh karupun Kakang. Mula nak kowe bela karo Wijaya. Dina iki kowe minggat saka ing Gunung Kipas. Minangka menyambut tegel Kakang wis ngaten tundhong kula garwa panjenengan Kang Mas. Mergo kowe bojo sing ora bela karo aku. Kapalanipun pira kula miwutake kaliyan panjenengan jalaran menyambut. Nek Nawandari. Kowe janji karo aku. Nanging aku jalan. Laleke Raden
Ora ngira babar pisan. Sawise kowe sinampiran pangkat lan derajat ning lali teuni. Yo kene kowe mentolo karo Wijaya. Janur. Linggo. Sopo Wijaya? Lan sopo Janur? Padha-padha titis banyak wite. Ning iwo semono Janur. Sawise kowe kecek bondo donya menungso kang pitaya dadi senopati ana ing Kediri lali karo sedulur ora mung kuwi Janur garwamu ya bojomu kuwi wong wedok sing kok tresnani sing nyanding karo kowe rina lan wengi ning yo kene kowe uga mentolo nundung karo bojo. Janur, aja mung Wijaya sing kok wani. Yen pancen kowe senopati kang pinunjul meduna saka Gunung Pipas adep ana lawe Janur. Wong tuamu Arya Wiraja, adep kono Rangga Janur.